maka dia akan dengan sukarela, dengan sangat semangat untuk kemudian mencoba untuk membahagiakan orang yang ia sukai. Pasti itu pasti. Onok bocah sukolilo, onok bocah ketintang, demen kambek bocah Papua, kecantol kambek bocah Sulawesi, kesengsem kambek bocah Kalimantan misalnya, sukolilo Kalimantan, sukolilo Sulawesi, sukolilo. Kalau mau ngaji ning Sulawesi ning dilali aku. Neng Sula misalnya, ada satu kepulauan di Sulawesi namanya Sula. Atau gak karuan. Iku kapal, iku gak bendino ono. Gak bendino ono, seminggu hanya 2 kali atau bahkan mungkin sekali. Tapi nek kadung demen, kita akan dengan sangat sukarela untuk kemudian terbang atau menyeberang ke Sula. Pasti itu. Dan kita tidak akan pernah merasa kehilangan apapun, kesulitan apapun, kemasyakotan apapun. Li'annal qulub jubilat ala ihsani man ahsana ilaiha. Karena hati kita itu memang didesain oleh Allah Subhanahu wa taala untuk li'annal qulub jubilat ila maili man ahsana ilaiha, untuk memiliki kecenderungan yang kuat terhadap siapapun yang kita anggap berbuat baik pada kita. Wong sing didemeni awake dhewe hanya sekedar mesem tok mbek awake dhewe sudah mampu membuat kita pretel sampai tekan bun-bunan. Loh, tenan kuwi. Artine kowe nalika takok ya mbek dulurmu kowe arep nang ndi? Aku arep marani wong sing gak demeni nang Sula. Yang harusnya perjalanannya kamu tempuh sampai 7 hari misalnya dari Ketintang. Kamu akan tetap merasa ringan-ringan saja. Kamu akan mengumpulkan tenaga, uang dan segalanya untuk itu semua. Maka semoga pengabdiannya awake dhewe ning NU iki ya model ngono kuwi. Rasa terima kasih kita kepada para masyayikh kita lah yang harusnya membuat kita ini kemudian akan sangat militan, sangat semangat untuk kemudian berkhidmah kepada beliau-beliau. Dan semoga pengabdian kita benar-benar membuat beliau ridho dan marem terhadap kita semua. Wau dipun aturaken bahwa kula nggih rada kaget, wong kula niku ket teng mobil niku pun sambat tok, aku ngantuk tenan. Aku lek kon ngaji gak sanggup bau. Ngantuk, lemes, ya ana malese. Pancen wong ngaji niku males. Nek pengen gak males, ya dangdutan. Ngaji ku nang ndi-ndi kon ya aras-arasen, malah ketok lek apik iku mergo aras-arasen kuwi. Awakmu ngaji kesemangatan iku mesti fihi syai'un ta'estu fihi syai'un akhar. Kowe ngaji kok kesemangatan, mesti kamu merasa ada sesuatu di situ. Aku lho mangkane ngaji niku ya rasa-rasen ya biasa-biasa ae. Tapi kula niku pancen ket biyen ora patek demen kambek bahasa ikhlas. Kula niku pet biyen sampai tau di demo wong pirang-pirang gara-gara kula niku ora demen kambek istilah ikhlas. Karena apa? Karena kesadaran diri. Wong aku iki gak duwe ikhlas. Lan sing paling penting itu orang masalah ikhlas mungguhku. Bagi para amatir kayak kita-kita, santri-santri ibtidak kayak kita, santri-santri junior kayak kita, ini yang paling penting adalah berangkat, bukan ikhlas. Jadi ini ono kumpulan-kumpulan model gini, ini yang paling penting budal. Orang masalah ikhlas. Makanya kalau lek kon ngomong nih ikhlas ngono suara patek. Ya mboten patek semangat ya, benten kali jenengan ya, lek jenengan pancen nggih kiai nggih, pantese nggih ikhlas. Lek kula kan mboten kiai. Kula los-los mawon. Sing ngarani kula kiai yo mek MC-ne tok mau. Lah pancen MC dangdut moro-moro MC pengajian ya salah paham kan biasa. Kula ket wau niku pancen keteng mobil niku pun matur, aku kok lemes awakku, kesel banget. Tapi gak apa-apa lah, sementing aku iso bareng-bareng mbek bolo-bolo Surabaya. Wong kula dhewe niku rada cilik ati masalah. Surabaya ini adalah tempat di mana NU dilahirkan. Tapi ke-NU-an di Surabaya ini hari ini harus berdarah-darah kita perjuangkan. Hari ini harus
berkeringat-keringat kita perjuangkan. Sik toh, aja mau tepuk tangani. Awakmu kok gak ngerasa isin? Aja geblek-geblek kowe. Ansor ngene iki lho. Ansor enek mek semangat tok gak patek mikir. Nggih. Lah nggih to ya. Harusnya kan kita harus mikir. NU ning Surabaya harusnya menjadi NU acuan untuk kemudian bisa diketok tularkan di PC-PC yang lain. Lah wong Surabaya PC-ne tok muskilat. Kula kok cara PC-ne gak muskilat Surabaya gak pengen teko tenan kula. Mek mergo PC Surabaya niku muskilat tambah mesakne ya. Iki kudu budal iki panjenengan. Pancen kudu budal. Semakin muskilat semakin menarik. Bayangno, MWC-ne ora patek digubris, PC-ne ora diakoni, kegiatannya tetap jalan. Ngeri bukan? Ngeri bukan? Luar biasa. Makane para masyayikh kita selalu mengatakan bahwa mohon maaf, Mas Yon jenengan ketua MWC. Kula niku elek-elek pengurus FPW kula niku. Loh, jenengan keliru lek ngarani kula wakil katib. Kula niku wakil rais, wakile Mbah Anwar Mansur. Mas yo mboten di SK, padha mawon. Tenang mawon, gak di SK tapi nggih. Apa wong kita ini santri, kita ini ojo tuman khidmah mergo enek SK. Rungokno kupinge ansor-ansor iku. Lek pancen siap dadi wong ansor tenan dan jangan punya latah. Kalau kita tidak menjadi yang di depan, kita tidak menjadi pengurus yang diresmikan di SK atau di apapun lah bahasane, kemudian kita tidak mau berkhidmah. Iku padha kambek wong sregep jamaah kaya Mbah Tangin ngene iki, sregep jamaah sebabnya dadi imam. Iki engko lek didukne sangka khatib utawa imam, gak jamaah wong iki. Pol-polan Jumatan tok utawa lek pas odok peteng gawe musala dhewe. Iku gaya sing kudu dibuat saat adohe sangka wong NU. Loh, tenan iki. Kamu boleh diakui atau tidak diakui, tapi ikhtiar kita untuk kemudian berusaha menjadi santri para masyayikh, khususnya para pendiri NU, harus tetap menjadi acuan utama perjuangan kita. Terserah. Masa kita selalu mengatakan wis to NU itu mohon maaf bapak-bapak pengurus. Lo pede mau ngomong mergo aku dhewe rodok pengurus. Wong dipecat lho. Kula matur bahwa NU ini besar bukan karena NU punya pengurus Nahdlatul Ulama. Tapi karena keistiqomahan para masyayikh kita untuk melakukan wadhaif atau wadhifah, ritual-ritual Nahdlatul Ulamaan yang tidak pernah berhenti di tengah-tengah masyarakat, dan santrilah yang membuat Nahdlatul Ulama bisa berdiri sampai hari ini. Mohon maaf ini. NU itu boleh diurus siapapun, dicekel siapapun. Hakikatul amr gak ngaruh. Gak ngaruh hakikatul amr. Prakteke sing penting pokok ngaji panggah melaku, nyantri panggah melaku, tahlilan panggah melaku, yasinan melaku, berjanjen melaku. Bagaimana NU bisa mewarnai masyarakat sekitar panggah melaku, tetap tinggalan Mbah Ki Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisi Sansuri sing niki putune bentuke kaya ngeten iki. Ini insya Allah akan tetap berjalan min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Positif niku. Kepentingan NU itu apa? NU didirikan untuk apa? Ini akan ada satu abad NU sebentar lagi. Tanggal berapa ya? Lupa saya. Tanggal 7. Tanggal 7. Gare undangan iki gong teko lho, Mbok gare. Tapi wong awake iki santri ku teko kegiatan-kegiatan NU tidak butuh undangan. Hanya santri tolol sing teko mek mergo undangan. Iku santri gumedhe. Wong jelas kiyaine duwe gawe kok dadak ngenteni undangan. Iku liyane santri goblok ya pancen gak enek. Tanggal itu ternyata NU umure wis rodok tuwek. Umurnya sudah senja. Umurnya sudah 100 tahun. Satu abad yang akan kita peringati besok tanggal 7 Februari atau bertepatan dengan tanggal 16 Rajab. Tuwek tenan, Pak.
Uang ini wis tuwek, butuhe apa jajal? Toto diawali dari muhasabah. Diawali dari muhasabah. Orang itu kalau sudah senja, ya awakmu kabeh sing umure wis sak ndhuwure 40 tahun, iku mulai muhasabah saiki. Begitu pula jamiah kita atau kita para pemeluk jamiah ini mulai muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu anfusakum qabla an tuzanu. Muhasabah. Makanya mohon maaf, tadi Pak Ketua MWC Mas Ishak mau. Mas Ishak niku dawuh mbiyen musuhe awake dhewe ngono kae. Saiki musuhe awake dhewe iku ngono iki, ngono ya. Aku ya gak patek paham. Aku ya mikir, gek nyapa to golek musuh barang iki. Lah, mikir gak sih gitu? Tapi aku malah kelingan, dawuh Kanjeng Nabi pancen, apik-apike wong Islam iku wong sing golek kanca kanggo berjuang sekaligus di saat yang sama punya musuh untuk kemudian diajak bareng. Oh, bayangno to, musuh yang kemudian digandeng untuk menjadi teman. Lagi lek sampai pikirannya awake dhewe adalah golek musuh, ayo dijak gelut. Lah desa. Tapi aku yang mikir, ojo gelut. Bagaimana cara kita berdakwah? Bagaimana cara kita mengajak masyarakat untuk kemudian tetap ber-NO? Itu yang paling penting adalah kita sendiri, Pak. Awake dhewe iki sing paling penting. Ya kita ini bagaimana kita menunjukkan kepada masyarakat bahwa ayolah, ber-NO itu menarik. Ber-NO itu bukan hanya benar di mata Allah Subhanahu wa taala, tapi ber-NO adalah solusi keumatan. Ber-NO adalah bagaimana cara kita mencoba menampilkan rasa cinta kepada bangsa ini. Nah, kira-kira begitulah. Carane piye ya wallahu a'lam. Kula nate kemutan kali dawuh Gus Salam niku lho. Kula jane rada getun. Samane ya bodho panjenengan. Samane kudune sing mau undang rene kon dawuh-dawuh Gus Salam. Lek kon teko tok aku sanggup. Lek sing kudune dawuh-dawuh Gus Salam. Mergo apa? Secara nasab Gus Salam ini adalah pemilik NU. Mergo dhek kuwi putune Mbah Bisri, salah satu pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama. Lelek kula sampean ngene iki cara ibarat bis ngono penumpang. Supire dhek sing duwe mobil dhek arep riting ya kono, gak riting ya kono, ngerem ya kono, ngegas ya kono. Tapi tulunglah sing duwe ngene iki mbok lek menggok barang ya sing alon-alon. Kadang-kadang sing duwe menggoke ya wau-tautan. Akhire santri ini kepontal-pontal. Jek penak-penak jagongan ning tengah kambek ngadeg mau wong glundung kira-kira supir aut-autan. Lagi makane niku. Kula dijane pengen beliau yang dawuh. Ada satu statement beliau yang sangat menarik. Ketika kula derekaken teng kali kula teng pundi? Teng Pekalongan lek mboten salah. Teng Pekalongan. Gus Salam niku paring fatwa. Diparing dawuh maksudnya ngono lho. Fatwa iki kaya apa ae. Wong iki kan paring fatwa suwi-suwi kaya MUI. Ya gak apa-apa ya bagus ae. Apa sing gak bagus? Wong awake dhewe tanpa MUI ya ngeluh tenan. Tau mlebu warung soto gak ono stempel MUI ya ndredeg ning awak. Tak pikir-pikir ya bener. Pancen awake dhewe iki tuman senengane ngomentari wong. MUI dikritik, kae dilokne, tapi kami sendiri atau kita sendiri tidak memiliki solusi untuk itu semua. Kan duwe solusi, kan duwe. Dadi awake dhewe seringkali lali kambek apa sing didhawuhi Imam Syafi'i, al mar'u in kana agilan wari'a ashghalahu an uyubin nasi wara'uh. Ashghalahu an uyubin nasi wara'uh. Kita sudahlah, enggak usah ngomentari bagaimana orang-orang sebelah yang hari ini belum ber-NO. Nggak usah lah hari ini kemudian kita komentari sana yang kemudian bajunya belum kayak kita, kegiatannya belum kayak kita, atau cenderung mengkritik kita. Itu nggak penting. Nggak penting. Ayo hiasi perjuangan kita dengan hiasan-hiasan yang indah. Siapa tahu mereka yang hari ini belum suka sama kita, belum tertarik dengan kita, kemudian tertarik karena perilaku kita yang menarik. Dan ternyata kayak apa yang tadi saya omongkan, NU adalah solusi. Gus Salam niku pun dawuhne tegas bahwa ayo kita bikin NU ini bisa bermanfaat bagi umat.
Yang penting piye bolo-bolo NU, bagaimana para pengikut, para masyayikh di NU, ini semuanya manfaat untuk umat. Mengingat bahkan Nabi dawuh, khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Niku dawuh Gus Salam, kula ya mek apa iya batinku. Tapi ya aku ya kadang-kadang ya rada ingkar, tapi ya gak pikir-pikir pancen ngono kuwi. Tapi kudu iling, Pak, bahwa bermanfaat itu bisa lewat mana saja. Makanya di beberapa syarah, di beberapa kitab kita lihat, kita baca khairun nas anfa'uhum linnas adalah ai bimalihi wajahihi wa ilmihi. Bimalihi wajahi wa ilmihi. Sepenting bagaimana kita membangun pribadi kita untuk bermanfaat bagi orang lain. Mungkin karena kita kebetulan bisa usaha dan kemudian usaha kita sukses, coba kesuksesan kita ini bisa berguna bagi orang lain atau tidak. Makanya aku lek nyawang wong NU, kemudian duwe pikiran wong kiai kok modele koyo ngono, kiai kok gak ono sederhana-sederhanane blas. Kiai saiki wis gak koyo kiai mbiyen. Kiai mbiyen iki kabeh sederhana. Oh iki goblok aja mok pek dhewe. Mbah Mahrus Lirboyo iki gagahe gak umum, gagahe gak karuan. Beliau sebagai kiai tidak hanya sekedar mengsedekahkan keilmuannya, tidak. Beliau kalau datang di pengajian-pengajian, sing nyangoni sing ninggali duit kiai ini, saya kata kok kowe. Kiai NU gara-gara konsep sederhana yang tidak jelas dan tidak dilandasi dengan keilmuan. Pengen roh aku. Endi ana pembicara teko malah ninggali panitiane. Mbah Mahrus biyen gak sugihe gak karuan. Sugihe gak karuan, diundang ngaji, sing ngundang sing disangoni. Ayo saiki. Wani kiai-kiai tukang pidato iku moro-moro diundang moro-moro malah ninggali. Mergo apa? Mergo pancen konsep az-zahadah, konsep zuhud, konsep sederhana atau konsep lillahi ta'ala itu adalah sebuah konsep yang keliru ia pahami. Keliru ia pahami. Lawang pertama kali nafku iku kabeh kitab ngomong nih bimalihi, terus saiki santri-santri NU kudu melas. Angger ana wong numpak pedah ontel, kriyet sarunge wis mlengker kabeh, klambine wis buluk, iku bisa dipastikan 99,9% iku mesti wong NU. Kok rodok resik klambine takwa, insyaallah Muhammadiyah. Apa maneh kok sampai necis, sarunge necis, apa maneh rodok jasan, jelas Muhammadiyah, gak mungkin wong NU kowe. Karena apa ya? Karena salah memahami konsep az-zahadah, kesederhanaan. Tak bisa, Pak. Bimalihi, wajahihi, Pak. Al-Imam Asy-Syatibi, aku cek mau apa wingi ya lali aku. Ana wong iku mau update status. Update status dawuh Imam Syatibi, aku mumpung kelingan nih. Mbuh mau lewat ngono lho status niku mau lewat kok gak paham sapa sing update. Enten alumni Ploso lali kula, Lare Pasuruan, Anam insyaallah namine. Anam Lare Pasuruan, mau update status. Imam Syatibi niku ndawuhaken, la budda lil alim minal mali wal jah hatta la yadhilla li ahadin wa la yahtaja li ahadin. La budda lil alim minal mali wal jah. Seorang santri apa maneh kiai wajib sugih, wajib berpangkat. Artinya harus muktabar di tengah-tengah masyarakatnya. Hatta la yadhilla li ahadin wa la yahtaja li ahad. Lek dhewe wis gagah, maka dia tidak bisa ditundukkan oleh siapapun dan juga dia tidak butuh akan siapapun. Lek kiyaine santrine nglemesi, ansor arep gawe acara jek bingung. Iki njaluk sumbangan sapa, urunan mbek sapa. Wah Pak Lurah, wah Pak Kapolsek, oh Kak Kapolres, wali kota. Lek aturane ngono nek sampai Kapolrese, Kapolseke, wali kotane, lurahe duwe agenda yang kebetulan tidak sama dengan para masyayikh sampean, tidak sama dengan para kiai ansor, sama ora mungkin belani kiai. Ansor gombal kowe mesti. Mergo kowe ngerasa kiai-kiaimu gak tau ngekeki apa-apa,
tapi lurahmu gati mbek awakmu. Iku mergo diawali ya kayak konsep-konsep gak jelas semua lho. Awal Rasulullah datang ke Madinah ketika lho niki kabeh kiai mesti paham nih. Nek onten tiang sedo duwe utang, Kanjeng Nabi kersa nyolati mboten? Nek ana wong ninggal sangka para sahabat, kemudian Kanjeng Nabi bertanya, apakah orang ini punya hutang? Dan ketika dijawab punya hutang, Kanjeng Nabi kersa nyolati mboten? Mboten kersa awal. Tapi ketika ekonomi Islam sudah jalan, ketika Rasulullah mulai kathah hartane, ketika para sahabat-sahabat top mulai memiliki tabungan yang luar biasa, beda kan statement Rasulullah? Tidak lagi sallu ala sahibikum, tidak ayo salatono kancamu, gak. Tapi Kanjeng Nabi nek enek sahabat sedo langsung dawuh, nek enek wong mati duwe warisan kekno anak-anake, kekno dulur-dulure, tapi nek ana utang aku senanggung. Aku senanggung. Nek duwe utang aku senanggung. Wis beda acarane. Ini konsep naf'i. Wah, Kanjeng Nabi berarti gak sederhana, Kanjeng Nabi nabung, Kanjeng Nabi nyelengi, berarti gak patek tawakal kabeh pangeran. Oh iki goblok mau pek dhewe. Apa-apaan? Tidak bisa. Tidak bisa. Sahabat Umar niku nalika terluka, kemudian beliau sekarat. Beliau napa nggih ihtidhar cara bahasa kitabe. Falamma tudhira Umar da'a Suhaiban wa amarahu ayyusalliya ma'an nas salasalayal. Ketika Sayyidina Umar menika sekarat, falamma tudhira Umar, ketika Sayyidina Umar sekarat, kemudian memanggil Suhaib dipanggil, Suhaib Ar-Rumi dipanggil oleh beliau. Heb, iki aku lara, Heb, aku sakit sekarang, tolong kamu ngimami orang-orang itu paling enggak 3 hari lah, hatta yastakhlifu insanan, sampai orang-orang nanti punya pemimpin baru. Kemudian beliau perintah untuk ngasih makan semua orang, kasih makan semua orang setelah saya meninggal. Makanya ketika Sayyidina Umar setelah dimakamkan, kabeh ditimbali teng daleme Sayyidina Umar kasih makan. Sing saiki terus diterokne wong NU nek enek wong ninggal iku senengane makan-makan iki lho, paham ra? Sing dilokne ambek kanca-kanca sing gak pate NU, jere gak ono dasare kuwi. Kuwi awale gara-gara Sayyidina Umar. Gara-gara Sayyidina Umar duwe acara model ngono kuwi. Lah awake dhewe wis tau mireng dawuh Kanjeng Nabi, ashabi kan nujum bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum. Bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum. Sayyidina Umar kuwi. Makane falamma raja'a minal janazah ju'ilal falamma farahu minal janazah, ketika semua orang itu falamma farahu minal janazah, ngoten nggih, falamma farahu minal janazah, ketika semua orang itu sudah selesai ngupokoro jenazah Sayyidina Umar, kemudian ju'ilat ta'am wa wudi'atil mawaid maidah. Maidah ini ngene iki lho contone. Kemudian dibikinkan makanan-makanan, terus rampatan-rampatan disalap teng ngarep. Ya wis akhirnya dadi sunah awake dhewe, kabeh wong mangan. Cuma kala itu tidak semua orang ambil makanan. Karena apa? Mereka masih pada susah. Mereka semua masih pada susah kehilangan seorang pemimpin namanya Sayyidina Umar. Tapi digetak oleh Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas, ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paman tercinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas langsung dawuh, "Nyapo kok gak do mangan?" "Mangan. Inna Rasulullah qad mat, fa'akalna wa syaribna ba'dahu. Wa mata Abu Bakrin, fa'akalna wa syaribna ba'dahu." Kanjeng Nabi sedo bar kuwi awake dhewe yo mangan-mangan. Abu Bakar sedo bar kuwi awake dhewe yo mangan-mangan. Wa innahu la budda minal ajal. Wa innahu la budda minal ajal. Famadda yadahu. Mati gak iso dihindari, waya mati yo mati ae. Langsung tangane didawakne, artinya tangane diapakne jenenge? Di famadda yadahu
nggih njibuk panganan niku lho, langsung njibuk panganan kemudian dahar dan semua orang akhirnya makan. Akhirnya dadi sunaya wae dhewe kabeh nek enek wong mati makan-makan. Oh pancen agama Islami agama yang didirikan akan asas makan-makan no. Mangane nek awake dhewe wong NU dilokne kambek bolo-bolo. Sing ora pate NU, ora demen NU gak jelas. Acara apa wae urusane mangan. Pancen iya arep nyapa? Sekelas Abdullah bin Salam, termasuk ulama paling top yang dimiliki oleh Yahudi. Ketika masuk Islam, apa kata beliau? Awwalu ma sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ya ayuhan nas at'imut ta'am. At'imut ta'am. Pertama kali khutbah yang didengar oleh Abdullah bin Salam ketika datang di Madinah adalah ya ayuhan nas at'imut ta'am. Bocah-bocah kabeh, mangan-mangan ya. Nek mangan dibagi-bagi, aja dipek dhewe. Sing rada akeh panganane didum, mangan. Afsus salam, tebar kedamaian. Wasilul arham, rahim disambung, hubungan disambung, persaudaraan, pertemanan disambung yang baik. Wasallu billail wan nasun niyam. Nek iso ora ketang rong rakaat nek bengi salat. Terakhir dhewe urusan salat, urusan mangan dhisik dhewe, paham ora? Makanya enek wayah mangan utawa wayah jamaah, api mangan sih. Ben jamaah itu maknina. Lho nggih. Makanya enek wayah buka bersama ngono kae. Api pancen mangan sih, tapi ono gaya-gayanan, ono kiai tas-tasan ngono moro-moro monggo salat riyen. Lho kiai anyaran. Lelek kiai rodok lawas mangan sih ben tumaknina. Lah daripada kan api-apike wong mangan kepikiran salat daripada wong salat kepikiran oh iya, makane kuwi. Lah kaya aku ngene iki tas teko, ora mau suguhi mangan, teko-teko malah mau kon ngaji, kamu piye? Kowe ora pate Islam, ngono yo ngaku NU, wis gak apa-apa. Kowe jane NU cabang apa kowe? Tapi sepindah malih mugi-mugi semua yang kita lakukan benar-benar diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lha saestu niki, saestu. Dan saya minta dengan sangat khususnya bagi teman-teman muda Ansor, tolong landasi khidmah sampean ini dengan keilmuan. Tolong landasi pengabdian sampean ini dengan keilmuan. Artinya, ya saya tahu bahwa mahabbah itu adalah kunci penting untuk pengabdian sampean. Rasa cinta adalah kunci mutlak untuk pengabdian sampean. Tapi tolonglah, pengabdian sampean kudu mau dasari dengan keilmuan. Apapun kalau tidak ngilmoni, iku mesti salah kedaden. Mesti salah kedaden. Maka saya hanya akan berpesan satu untuk teman-teman yang ada di Ketintang. Pak Gus Salam dawuh, Sukolilo niku adalah salah satu daerah di Surabaya yang kalternya masih paling santri di antara kecamatan-kecamatan yang lain yang ada di Surabaya. Artinya kehidupan sehari-hari wonten Sukolilo niku pun super santri. Mau dipun dawuhaken kalih bolo-bolo, ternyata rata-rata mriki niku tasik ngaos wonten Langitan, ngaos wonten Jombang dan lain sebagainya. Bagus, moga-moga itu bisa dipertahankan dan semoga teman-teman Ansor sama nek pengen ngerti khidmah saman paling gede kanggo para kiai. Ayo, kalau saman punya adik, saman punya anak, saman punya tetangga, saman punya saudara yang usia-usia mondok, bolo-bolo Ansor wajib duwe cara untuk kampanye supaya adik-adike, anak-anake, dulur-dulure, tangga-tanggane di pondokno. Pondok endi terserah. Pondok endi terserah, sementing muktabar. Sementing muktabar aja pondok-pondokan. Artinya muktabar iku pondok iku kan muktabar gak muktabar cukup mau delok tok. Iki mbiyen pondok sing ngedekne sapa? Sing ngedekne iki mbiyen mondoke nang ndi? Murite sapa? Sing dipondoki iku murite sapa? Sing dipondoki iku murite sapa? Harus bisa kita tangkap, harus bisa kita cerna. Itu tok sudah gampang itu. Kamu bisa mondok kemana saja, terserah. Misalnya kaya wau diaturaken kados teng pundi wau sing paling kathah bolo-bolo sekolilo. Nang Jombang nang ndi? Jombang ya warna-warna lho, Pak. Oh, Jombang ya mutanawiat, Darul Ulum, misalnya nang Darul Ulum ana sing ning Denanyar, ana sing ning Tambak Beras, ana sing lengge, macam-macam. Bagus itu. Pokoknya termasuk khidmah sampean yang paling top bagi teman-teman muda. Selain bagaimana berjuang untuk jamiah ini, tapi juga memprovokasi dan mengkampanyekan pondok-pondok pesantren yang ada di sekitar panjenengan supaya dihuni sama adik-adik sampean semua itu. Lek awakmu mondok wis rodok telat.
Lawamu mondok wis rada telat, wis bikin masalah tok mesti we. Mergo wis kadung terlalu pengalaman. Tapi nek ngaji tidak ada telat. Lek ngaji tidak ada telatnya. Makanya semoga rutinan wong anggere ana bolo-bolo ya, mbuh bolo-bolo MWC, bolo-bolo PC, bolo-bolo PAC. Anggere gak takoki, Mas, sampean niku nek ning omah kegiatanmu apa? Ya anu Gus, biasane kula setiap malam Jumat utawa selapanan pindah, kula niku manakipan, kula niku tahlilan, kula niku bagus. Tapi kuwi nek gak mau iseni ngaji, bahaya. Iku kudu mau sambil ngaji, Pak. Artinya hari ini sampean cari mana alumni yang berasal dari Sukolilo dan sekitarnya, alumni pondok manapun, Lirboyo kah, pondok Denanyar kah, Tambak Beras kah, pondok Langitan kah, ya pondok mana saja, pondok ini Dresmo kah, golei kon mulang setiap seminggu sekali, 2 minggu sekali, kon mulang, kon macakne kitab sing dikarang oleh ulama-ulama kita terdahulu. Harus itu. Aja sampai mek sekedar lah aku teko-teko mbuh mau sapa sing pidato gak ngerti aku. Nembe buka mobil ana unen-unen sing paling gak demen blas aku. Jamiah kita adalah jamiah paling besar, jamiah yang paling banyak pengikutnya. Omongi sapa bel gedes aku. Lah, positif gue. Kata siapa? Aku gak tahu tumon ana wong NU njago lurah dadi gak tahu tumon. Ono diarani besar jamiah paling kathah, jamiah apane? Gak ono. Ayo pengen ngerti aku, kegiatan NU sing diomongin jamiah paling besar kuwi cukup. Jangankan kok Deni Caknan, alah orkes pinggir dalan ngono tok ae. Lek sampai iso ngalahne akeh, pengen roh. Pemuda Sukolilo mengadakan dangdut bersama atau mengadakan konser bersama dengan siapa? Wes artis lokal. Ambek moro-moro akan menghadirkan Gus Salam dalam rangka pengajian akbar. Pengen ngerti sampai akeh pengajian nih. Orang mungkin ngono kok dengan bangganya jamiah kita adalah jamiah paling besar. Besar apa nih? Kalau jamiah kita adalah jamiah yang paling layak untuk kita perjuangkan, iya. Tapi ini adalah perjuangan yang sangat panjang sekali, yang harus kita wis pokoke mati-matian lah, Pak. Mati-matian awake dhewe berjuang niki. Jamiah awake dhewe dilahirkan dari orang-orang yang wani getih. Lah awake dhewe, Pak, koyok ngene bentuke. Biyen Mbah Hasim ngetokne resolusi jihad, beres negara iki. Santri kabeh kompak dadi siji memerdekakan negara ini. Sampeyan kudu ngerti ya, negara iki mohon maaf bapak-bapak aparat niku bapak, mbuh tentara, mbuh polisi, mohon maaf, semua perlawanan terhadap para penjajah itu semuanya diawali oleh para masyayikh, Pak. Baik NU belum lahir ataupun sudah lahir, semua perlawanan diawali oleh para masyayikh, oleh para kiai. Boten oleh para polisi dan tentara. Karena yang mampu mengumpulkan massa dan mampu menggairahkan untuk perjuangan itu hanya masyayikh. Makanya ketika kita salah ngaji dan kemudian agama ini dibuat landasan untuk memperjuangkan sesuatu yang salah, itu sangat bahaya sekali. Sangat bahaya sekali. Lo positif kuwi, arepnya apa we? Panglima paling top, paling mau kenal paling kan Diponegoro misalnya. Diponegoro itu beliau mengumpulkan masanya sampai akhirnya menjadi perang Jawa koyok ngono tope. Niku tidak menggunakan karena beliau adalah keturunan kerajaan. Tidak, tapi beliau menggunakan ini adalah perjuangan fisabilillah. Ini adalah perang fisabilillah. Terus diteruskan oleh generasi-generasi berikutnya sampai generasi NU, generasi ini para masyayikh NU. Keluarlah resolusi jihad. Lek santri ini Mbah Hasim bentuknya koyok kula koyok sampean, boten mungkin Mbah Hasim akan mengeluarkan resolusi jihad karena tahu santrinya tidak akan mengikuti ini. Santrinya mesti alah Mbah Yai enek-enek ae.
Gek nyapo wong penak-penak ngopi kok malah ngene-ngene iki. Ayo pengen ngerti ya. Cangkeme bocah saiki ya pancen cangkem bosok tenan. Kowe ngerti gak senggarai nyapo para kiai-kiai kita dulu barokah? Karena semuanya sadar diri. Yang tidak kiai tidak pernah berani untuk memandang atau hanya sekedar apa ya mbatin apa sing dadi keputusane kiai. Saiki ora patek santri ngaji rong minggu pisan utawa ngaji ku setahun pisan mergo ana ol ning ketintang, tapi dengan pedenya kemudian dia membanding-bandingkan para kiai, dengan pedenya dia kemudian mengomentari para kiai. Lelek kiai koyo mbiyen, santrine koyo kiai-kiai kita. Ya beres, Pak. Mari kita perjuangkan bangsa ini. Wong ngene-ngene bahasa ngetokne resolusi jihad selesai. Lelek sing ditokne awake dhewe dikomentari kiai kurang penggawean iki kiai kurang piye perdamaian adalah segala-galanya kok malah koyok ngene iki piye. Nah ini lho Pak, maka dari itu kula nyuwun kanthi sanget sampeyan yo khidmah yo ngaji, sampeyan yo khidmah yo ngaji, aja sampeyan hanya dengan alasan khidmah sing ora patek tenanan kuwi moro-moro tinggal ngaji. Jangan ngaji Pak, ngaji. Mergo apa? Mergo awake dhewe kabeh pancen dilahirkan, diciptakan hanya untuk ibadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kaifa na'budu rabbana wa nahnu jahilun? Bagaimana kita bisa beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan kita bodoh? Padahal kabeh kiai wis dawuhne, angger amal sing ora dilandasi keilmuan itu semuanya tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makane muga-muga awake dhewe kabeh min ahlil ilmi wa min ahlil khair. Muga-muga awake dhewe iku ngajine ya digampangno, anggene awake dhewe nyambut gawe ya digampangno. Loh, sampean tau krungu ana sahabat top jenenge Abu Dzar Al-Ghifari. Oh, awakmu Abu Dzar tok ora patek krungu lho. Apa meneh jenenge? Asmane Abu Dzar Al-Ghifari ngerti awakmu? Asmane sapa? Sapa jenenge jajal? Ayo jajal. Jundub bin Junadah. Jundub bin Junadah. Salah satu tokoh zuhud top dari sekian banyak sahabat. Beliau mengatakan bahwa ij'alid dunya majlisaini. Awakmu ning donya iku pokok bagian wektumu dadi loro tok. Majlisan fi talabil halal. Lek iso awakmu kuwi uripmu iku full nyambut gawe turae wa majlisan fi talabil akhirah. Wa majlisan fi talabil akhirah. Kowe nek bar nyambut gawe mulai isuk sampai sore bengi kudu bermanfaat kanggo agama iki. Wasalis yaduruka falaturidhu. Yang ketiga sama sekali tidak ada artinya. Kamu jangan sampai tertarik untuk itu. Pokok waktune ning donya bagi loro tok. Siji nyambut gawe sing pol supaya iso manfaat luwih akeh kanggo wong liya. Yang terakhir, yang kedua adalah bagaimana kita bisa membangun hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Seorang Sa'id Ibnul Musayyib, Sayyidut Tabi'in. Sa'id Ibnul Musayyib tabi'in top. Sa'id Ibnul Musayyib termasuk ahadil fuqaha'il Madinah as-sab'ah, salah satu dari 7 tokoh fikih terbaik di era tabi'in. Sa'id Ibnul Musayyib mengatakan la khaira fiman la yajma'ud dunya yasunu biha dinahu wa hasabah wa yasilu biha rahimah. Ora ana menarik-menarike, ana bocah cek duwe kesempatan, cek duwe kemampuan, kemudian dia tidak bekerja semaksimal mungkin, ora golek duit saakeh-akeh untuk kemudian membantu agama Islam, atau paling tidak dia mampu membangun sosialnya dengan sebaik-baiknya, terus mampu membangun silaturahim di antara sesama. Lah, kalau ngomongin silaturahim, masuk kabeh kiai ngomongin silaturahim adalah hal terpenting untuk agama iki. Sampeyan kudu ngerti. Dawe Kanjeng Nabi sil man qata'ak wa a'ti man haramak. Wa'fu amman dolamak. Aku kelingan kuwi gara-gara apa? Gara-gara ning mobil mau mbuh ngomong apa mbek Gus Salam terus diomong ning kuwi. Kulo malah kelingan niku. Sil mang qata'ak, silaturahim. Aku malah kelingan kambek sarai silaturahim. Aku
Aku tahu maca kitab jenenge kitab Abi Jamroh. Iya. Wonten kitab setunggal kitab namanya Abi Jamroh. Nalika bahas silaturahim, ternyata silaturahim itu macam-macam. Bagaimana cara kita berhubungan dengan orang lain, khususnya sanak famili kita, saudara-saudara kita, teman-teman kita yang paling dekat. Iku ternyata didhawuhi nang kono. Iki mumpung ilang sak durung aku mulai. Takunu silaturahim iku pertama kali apa? Bil mal. Iki lho Pak, nyapa sebabe kowe kabeh bocah NU cah nom-noman, aja demen anggur-angguran, paham ora? Mergo cara hikam, goblok-gobloke wong iku wis ora sibuk ngambek pangeran, ambek urusan donya ya blas gak nguasai. Lek ndelok wajahmu, kowe ngambek pangeran ya ora patek connect, kowe duit ya ora patek nyekel. Makane iki kak omongi tenan. Lho, tenan cara hikam ya goblok-gobloke wong ning kono kuwi. Mbek pangeran ora patek sambung secara inten gitu, tapi duit ya ora patek duwe. Lagi jan cara hikam iki jan bodoh-bodone wong. Lek kowe pancen ora sambung mbek pangeran ya fullno pisan, getno pisan lek musuge. Mesti ana manfaate kuwi. Nek pancen niat musuge niate apik. Lah kowe ora sugih ora sambung mbek pangeran ora ya wajahe ngene iki. Mangkane kula matur tenggene Abi Jamroh niku didhawuhi takunu silaturahim bil mal. Pertama kali nganggo duit. Cara nyambung peseduluran paling apik nganggo duit. Ayo saya gak takoki kowe. Dulur papat sing paling sugih iku sing paling sering diendangi ora? Kowe duwe dulur papat sing telu gak patek duwe dhuwit, sing siji sugih mblegeduk. Kowe lek dolan nek ngopi seneng-seneng telu iki apa ning sing sitok iki? Lah iya, wis ngono ae. Wis gawe penak-penakan ae. Lho iki kitab gak tau ngapusi. Beda kambek tukang omong. Tapi nek kitab gak tau ngapusi. Takunu silaturahim bil ma. Kemudian wabil aun lil hajah. Bil aun lil hajah. Kowe duit orang duwe, pinter ora, ngalim ora, maka potensimu untuk menyambung hubungan silaturahim nek dulurmu susah repot awakmu rewang. Nek cara bahasa kene apa ya? Rewang, padha ya? Rewang to, nggih to? Misale dulurmu ana sunatan, kowe nyumbang ya ora iso. Rewang blok. Wa bidaf idzarar. Paling tidak melu menghindarkan dari hal-hal yang buruk. Berikutnya, nek dulurmu ketoke dalam kondisi bahaya, awakmu melu ngatasi. Ya paling enggak jadi banser lah. Jadi banser, misalnya go salam rawuh gayane diamankan. Ben wong-wong enggak salaman tapi dhek dhewe salaman. Karepe piye ngono? Hah? Karepe piye banser yo? Wong-wong arep njaluk foto gak oleh tapi dhek go selfie sekedap lambene lho. Tapi ya gak apa-apa ya, dab intarar. Kemudian wabi tolaqatil wajhi iki wis paling busuk iki. Tolaqatil wajhi. Wong NU, santri NU, Ansor, bolo-bolo Ansor. Enek Ansoriyah gak sih? Lah, apa lek Ansor? Kan enten kan lho mboten lek Fatsir kan banser wedok. Kan ono kan? Kudune kan ono kudune. Wong sakniki lho ketua umum PBNU lho pun maringi wewenang buat kita untuk ngangkat ketua putri, ya, ketua perempuan. Lah ibunda kita Bu Khofifah Indar Parawansa. Wah kan ibunda kita bersama. Kalau wong Kediri, taman wong Sukolilo tapi kan podo-podo umatnya Bu Khofifah. Nah gitu. Ojo macak gak ngakoni ya tapuki kene awakmu. Lho positif kuwi. Lah iya, positif. Lah aku zaman semono gak jago Bu Khofifah, nderek niku salam jago Gus Ipul. Zaman semono, tapi ya tetap sangat hormat dengan Bu Khofifah. Dan Bu Khofifah alhamdulillah dan semoga selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Petugas di santri mek ngono-ngono tok kuwi. Terakhir sing paling bodoh iku minimal duit gak duwe, tenaga gak duwe, ngatasi masalahnya gak iso. Tolaqatil wajhi. Kowe ambek kancamu sing padang raine, paham ra? Kaimu lho. Lek cedok kancamu sing padang aja macak wengut. Wis duwe gak
Makanya aku mbiyen muskil ya. Kanjeng Nabi iku kok iso dawuh elek-eleke wong kuwi wong fakir tapi takabur. Aku batin. Carane piye? Ternyata pancen ana tenan. Wong serba gak mampu gitu. Bantu gak mampu, baik secara tenaga, keuangan gak mampu, tapi kakune koyo setan. Wong kere tapi angel tatanane. Enek ora ngono kuwi? Ning kene yo enek. Kuwi mesti ora NU kuwi. Minimal mesti gak tau melu apa kuwi Kak? Bukan Lailatul Mak, sing sampean wingi lho Pak. Sing sampean wingi lho. MKNO wis gak tau melu ngono-ngono kuwi tenan. Tolaqatil wajhi sing padang. Santri NU wajah kudu padang, sing grapya, sing sopan. Grapya Pak. Grapya. Terakhir lek wis kabeh gak iso. Pancen setelan wajahnya gak simetris. Digawe mesem iku gak iso. Tulunglah. Nek kambek dulur, kambek kanca iku ndukung, ndongakno, mangestoni, dukung. Iki wis serba gak duwe, ndukung ora, ndongakno ora. Kok ya urip. Tapi biasanya wong model ngene iki pancen gampang urip. Gampang urip, Pak. Kula tasik kemutan nggih. Aku malah gak iso mudhun nih lali ya. Aku malah suwi-suwi semangatnya Bang Gong. Ya Allah. Mumpung aku tekan kene, aku bari gak mungkin rene nah aku. Al-ikhwah iku salas kata Imam Ghazali. Saudara itu ada 3. Teman kita itu ada 3 macam, ada 3 jenis. Ana sing masaluhu masalul ghidha la yustaghna anhu. Ana kanca kaya sarapan. Ana kanca ibarate kaya sarapan. Dek iki kelasnya kaya sarapan, la yustaghna anhu. Angger awakmu kumawani ninggal sarapan, berarti kowe kudu siap-siap kena mah. Kowe kudu siap-siap kena lambung. Mergo sarapan adalah satu kesempatan makan kita mengisi perut yang tidak bisa ditinggalkan. Makanya ojo gaya-gayanan. Kadang ono bocah jek dadi ketua PAC Ansor ngono tek. Enek gak Pak? Apa jenenge? Hah? Iya ta? Buaya gayanan melek bengi isuk langsung tangi turu, langsung nyuruput kopi. Lambung kuwi. Dilungkas lambung. Ngerti-ngerti ndredeg arepe dhewe. La yustaghna anhu. Kanca iku ana sing kaya sarapan, tidak bisa ditinggalkan. Harus kita temani, harus kita temani, harus kita rangkul, harus kita dukung. Harus selalu berada di samping kita. Ana sing kaddawa. Ana sing kaddawa yuhtaju fi waqtin duna waqtin. Ana kanca iku kaya obat, sekali waktu kita butuhkan. Ya nalika awake dhewe pas misale butuh utang, butuh nyapo, kan enek to kanca sing kita cari ketika butuh. Enek ora? Ya iku jenenge kaddawa. Kowe arep ngombe bodrek ben dina 5 menit pisan, jarak 5 jam modar kowe. Ana kanca model ngono ya gak apa-apa, sesekali waktu kita ketemu ndak apa-apa. Sesekali waktu kita cari ndak apa-apa. Tapi bagi teman-teman, mohon maaf ya, konsepnya dawuhnya Gus Salam tadi kan khairun nas anfa'uhum linnas. Saman kudu sadar, cara hikam maneh balik nang hikam. Cara hikam, ketika ada orang dicari orang lain, gampangane ana wong kok digoleki dulure, digoleki kancane, nalika butuh tok. Kowe kok ana kancamu wis 10 tahun gak tahu cetuk. Ngomong golek awakmu sampai ketemu mek trimo pengin ngrepoti awakmu, maka sadarlah berarti ada sesuatu yang istimewa pada dirimu. Kowe kok digoleki kancamu pas butuh tok. Kancamu ora tau ngetok. Lek pas seneng, lek pas susah kok moro-moro sing dikelingi awakmu, sing diilingi kok awakmu, sing digoleki awakmu. Matur sono mbek Allah taala. Berarti pancen awakmu bocah sing ditakdirne dadi bocah istimewa. Mas yo hakikate ning bun-bunanmu kowe ya sedih nyawang kanca model ngono kuwi. Lah sing terakhir ana kanca iku masaluhu masaludda. Ada teman ini kayak penyakit la yuhtaju qattu, sama sekali tidak kita butuhkan. Permasalahannya dawuh Imam Ghazali sering-sering waqabtuliyal mu'min bihi waqabtuliyal mu'min bihi. Sering-sering seorang santri itu dicoba oleh Allah Ta'ala diglibet ambek kanca bentuke kaya penyakit ngene. Nah iya ora?
Cita, kanca sing paling akrab, paling cedek, sing selalu siap untuk menemani kamu kapanpun. Iku kanca hakikatul amr sing asline penyakit. Ora usah mok guyu tapi angen-angenen dhewe. Kanca sing selalu siap mok goleki iku mesti paling nganggur siji, ya ta? Ya ora. Sing paling nganggur mesti kuwi. Paling nganggur, paling menyedihkan, sering-sering cara ngumpul-ngumpul sangune mek korek. Loh, ya ora. Senengane ndisi WA gak pengen ngopi ta. Tapi teko warung ya puwesen sembarang kali, gedang goreng dipesen, ketan dipesen, rokok yo njipuk, wae dakwah wis ta iki, cukup ta? Sampeyan gak pengen istirahat ta, Ana gak model ngono? Kabeh koncone awake dhewe mesti ngono kuwi bentuke, paham ora? Koncone awake dhewe mesti ngono kuwi, tapi gak apa-apa. Kanca model ngene iki biasane awet. Awet, kanca-kanca sing apik, sing loman, sing wah apian, biasane gak pate awet. Kanca sing model ngene iki awet ngene iki. Aku yo ora ngerti ya manfaate apa ngene iki, gak paham. Kira-kira manfaate ngilingne awake dhewe kangge Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira ngono. Pun lah namung niku sing saged kula aturaken dhateng panjenengan sedaya. Pindah malih kula nderek ndongaaken mugi-mugi anggen sampeyan khidmah kabeh, muga-muga paringi istiqomah. Sampeyan sing semangat, sampeyan sing yakin bahwa khidmah ini insya Allah akan sangat berfaedah bagi sampeyan. Aku yakin nek sampeyan niate khidmah tulus, aku yakin anak-anak sampeyan, dulur-dulur sampeyan bakal ditata mbek Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan ojo mamang kabeh. Sampeyan ojo mamang. Pokok sampeyan khidmah full, khidmah los, khidmah total. Insya Allah anak-anakmu, bojomu, dulurmu, tangga-tanggamu insya Allah ditata kabeh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita namung niku saged kula aturaken ngapun Ingkang Agung, kula pun kedawan matur teng ngarsane panjenengan. Kanten panjenengan kula diawali gak semangat, dadi aku arep patek duwe bahan, terus moro-moro suwi-suwi ya semangat-semangat karepe dhewe, nyawang wajahmu gak patek jelas. Lah mergo awakmu kayake gak omongi gak patek paham, dadi aku malah semangat malah. Lah iki cocok iki, ngomongi wong gak patek paham. Bagus. Aku cocok kuwi, Sementing muga-muga kabeh diakoni santrine kiai-kiai. Muga-muga kabeh para masyayikh awake dhewe, kabeh khususnya para masyayikh kita yang sudah mangkat, sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, benar-benar mengakui bahwa kita adalah santrinya, yang pada akhirnya nanti di hadapan Allah akan bersaksi untuk kita semua. Kalau kita namung niku sing saged kula aturaken akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.